Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sesarangan Cemara Terpanglipur. Ini ki pripun? Apa nih? Diparingi sing irama pripun? Lah ya ira padha kanca kancane. Nanjake kendangi Mas Ibu. Sambil menunggu permintaan lagu nggih. Iya no kok ya, iya. Dina Minggu Mas, nganu to Mas. Cukup. Wis to Mas. Jani janji ya dia. Boten nah, Mas. Iya iya nak ora-ora. Nak wis dandan yo gas to Mas. Lah iya menawa. Masa wis dandan ayu-ayu ki ora gas. Lho menawa keturon. Lah kan yo ora ngerti repote wong. Ya dia. Iya Mas. Ya wah jini oh jini wae kucirane. Rodok dhuwur. Kaya cah SMP ya Mas. Heeh. Oh. Iya. Ya tenan kok ya. Ya ndah ne yo. Ya Mas ki ya. Janjani Semarang aja.
Sinoman saking Grapiak Semana Estu minangka sumangating bertugas anggenya sami makarya. Ngono ya Nak Mas. Nak Dian ki ngooh Mas, ngono wae lho. Kalemi koyo ngene. Lah piye to? Lah ya piye-piye ngono lho, Dik. Njaluk dipisi kuwi ya. Wah. Wah, jek sore lho iki. Lah iya. Dadi yo kalem sik ngono lho, Mas. Oh iya. Ya aku ketinggal kepowo nak piyai ngene iki mesti piyai sing kalem. Janjane kaya ngopo di? Ya ya. Janjane kowe nang suwun ya Nak Dian lali janjine wis keparana katuraken mring ngarsaning sagung para tamu ing paimon rikalenggen menika.